Nyuwun keplokipun Bapak Ibu. Nggih. Rekon tresna mangki narya junjung bangsa lalel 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 Rama. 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 Karben Punarpane Rama Arya Gunadhirukti lho. Punarpane Rama Arya Gunadhirukti. Wis Kembang. Kabeh wis dadi pesining Gusti. Mboten trima. Awit sedane Rama mboten kados sak mestinipun. Yen kowe ora trima banjur sapa sing nyedani Rama? Kula badhe nglacak lan badhe mbales dumateng sinten mawon ingkang sampun nyedani Rama. Kembang Arep! Kembang Arep!
pangabekti. Nanging ing wektu iki yen aku ngrasakake kahanan ing kraton Nusarukmi. Mergo kraton ing Nusarukmi saiki lagi tintrim trenyuh. Mergo kedadian ing katemunggungan Haryaguna. Tumenggung Haryaguna mati nanging ora sak mestine. Mati kang dicidra marang wong kang tumindak culik. Aneh kahanan ing kraton Surya. Ki Menggung Haryaguna wong sing gedhe labuh-labete tumrap negara nanging jelimpe marang wong kang tumindak nista. Rangajaya. Nggih, kula Kipati. Saktenane kepiye patine Haryaguna? Punten dalem sewu Kipati. Menawi sak mangertos kula. Kakang Haryaguna menika sedanipun kanthi sirahipun sigar merapat. Kula mesthekaken bilih piyambakipun menika ketaman Aji Guru Mandala. Ketaman Aji Guru Mandala. Banjur sapa wong kukuban ing Nusarukmi kang gegaduhan Aji Guru Mandala? Menawi sak mangertos kula lho menika. Namung sak mangertos kula lho Kipati. Ingkang kadunungan Aji Guru Mandala wonten ing kukuban Nusarukmi mriki anjing namung andhanipun Kakang Brajanala. Narpa cundhakanipun Adi Brajanala menika Joko Pandan. Anji Joko Pandan sinten melih? Brajanala. Nggih, kula Kipati. Apa bener yen Joko Pandan narpa cundhakamu? Kan tak golo-golo dadi putra angkatmu gegaduhan Aji Guru Mandala. Leres si Joko Pandan menika mila andhan kula. Ananging dereng kantenan si Joko Pandan menika ingkang tumindak ingkang boten prayogi. Awit miturut siksa ing negari mratelakaken bilih Pandhawa menika kedah wonten tigang perkawis. Inggih menika sepindhah bukti kaping kalihipun seksi jangkep kaping tiganipun inggih menika pangaken manawi tiga menika dereng wonten dakwa dereng saged lumampah. Kakang Brajanala. Lho, Pranatan niku sing gawe nggih menungsa. Tegese nek eneng owah-owahan niku ora sampeyan sing kudu muni kaya sing kudu muni niku jeksa. inggih lak sampean sampun ngertos yen menika jeksa ning menika rak sampun jejeg adiling panguwaos. Cukup Sampeyan niku arep keminter. saiki aku njaluk sowane Joko Pandan. Lho nggih, sendika Kipati. Prajurit timbalono si Joko Pandan. Sembah kalbu kang lumitut adya laku. Kowe Joko Pandan. Apa bener yen kowe gegaduhan jimat kemat kang diarani Aji Guru Mandala? Inggih.
Kasinggihan, Pak. Ngarak tenan to. Cetha Jaka Pandhan niku duwe Aji Guru Mandala. Kamangka Kakang Haryaguna niku sedane merga niku Ki Patih. Yo sumurupa yen sedane Ki Menggung Haryaguna merga ketaman Aji Guru Mandala Pandhan. Putra dalem sewu Ki Patih. Menapa menika ateges kula kadakwa ingkang nyedani Bapa Haryaguna. Yuh, pancen saiki wis kebukten. Lan kowe wis ngaku dhewe yen gegaduhan Aji Guru Mandala. Kamangka ing Tuban Nusarekmi kejaba mung kowe kang gegaduhan Aji Guru Mandala. Putra dalem sewu Ki Patih. Menapa Ki Patih saged mesthekaken menawi wonten ing Nusarekmi menika namung kula ingkang kegaduhan Aji Guru Mandala. Lho, buktine. Joko Pandhan, Inggih, ora perlu mubeng minger aturmu manis mung kanggo nutupi marang tumindakmu kang supaya Jokaresta. Mula ing wektu iki, inggih, ing wektu iki Joko Pandhan tak tetepake dadi pandakwa. punten dalem sewu Pak. Menapa dipun keparengaken kula ngupadi budidaya sinten ingkang sampun nyedani Rama Haryaguna. Kula nyuwun inah Pak. Punten dalem sewu Ki Patih. Punten dalem sewu Ki Patih. Piye Ragajaya? Menawi sampun kabukti kamangka cetha terang terwaca menawi Kakang Haryaguna menika sigar mrapat kanthi Aji Guru Mandala. Lajeng sakmenika si Jaka Pandhan nyuwun inah ajeng nyuwun wektu aja-aja mangke ming mlayu saka tanggung jawabe. Nuwun sewu Ki Mengku. Ning kula menika mboten nyedani Rama Haryaguna estu. Nek maling ki do ngaku mbluwenke kebak wong, kebak maling Jaka Pandhan. Inggih. Inggih. Ning menapa sagedipun pesthekaken menawi wonten ing Nusarekmi menika namung kula ingkang kadunungan Aji Guru Mandala. Nek nggih mboten wonten ingkang mangertosi sinten ingkang kadunungan Aji Guru Mandala. Padha, Kepareng matur. padha karepen dhuwure. Nggih, Brajanala. Leresaturipun si Joko Pandhan nyuwun inah badhe nglacak Durjana menika. Ajrih manawi mlajar kula sagak dados gantosipun. Ki, sampean iku saguh dadi jole Inggih, Jaka Pandhan. inggih. Jangga kula kanggih, Jeng. Jangga sampean nggo tata. Cel glundung lho, mati sampean. Abot niku sanggane. Sampean kok Nadyan awrat kados napa? Menika sampun kula anggap anak kula piyambak. iya anakmu. Ya wis cukup Ragajaya. Yen ngono tak lilani nanging Joko Pandhan lamun ora bisa cilik ngerangket gedene mateni marang wong kang nyidra Ki Menggung Haryaguna. Kowe bali tak tugel gulumu kanggo pengewan-ewan kono prapon. Tugel mau. Sagak. Sendika Ki Pak. Nyuwun tambahing pangestu dinten menika ugi kula badhe bidal. Upati Tinggal mangkat. budidaya sinten ingkang sampun nyedani Rama Haryaguna. Nyuwun pamit Pak. Brajanala Ragajaya. Inggih, kanggo nunggu kahanan iki saiki pisuwanan bodho. Nggih.
arep kepiye wae. Pandhawa kuwi ora sak mestine. Si Joko Pandhan kuwi anak kang tuhu karo wong tuwa, bekti karo negara. Tur ngono akeh labuh labete. Tumrap nusa lan aku lan nirmakake yen si Joko Pandhan kadhawa nyedani Kakang Haryoguna. Yo yer aku ra negakake aku bakal bela marang kowe iki. Wah, jadi. Kula nuwun Ki Lurah. Nggih. Sakwise asu napasmu. Nggih. Aku arep takon karo kowe. Badhe mundhut prisa menapa? Pitakonku iki mengko Wangsulana kang kanthi jujur. Nggih. Apa bener kowe ora merjaya Kakang Haryoguna? Pinanggih nalar saking pundi to Ki Lurah? Menawi kula badhe merjaya Rama Haryoguna. Ki Lurah menika rak prisa piyambak. Rama Haryoguna menika kejawi bapa guru kula. Ugi sampun kula anggep kados dene tiyang sepuh kula piyambak. Menapa injih pinanggih nalar menawi kula lajeng badhe merjaya Rama Haryoguna. Bagus. Yen pancen kowe ora tumindak, aku ora nglilakake. Aja sumelang yo nggih. Nggih, Kowe tak belani. kula matur nuwun sanget Ki Iya. Lurah. Nalika wonten pradatan agung Ki Lurah sampun sabila dhateng kula. Nggih. Kula mboten saged mikir malih nek nganti Ki Lurah mboten sabila dhateng kula mesti kula sakmenika sampun dipun lebetaken wonten pakunjaran. Rak wis diwenehi inah. Nggih. Lan aku njaluk inah karo Ki Patik. Menika rak inggih amargi Ki Lurah ingkang ngiyataken. Nggih. Menawi mekaten kula nyuwun pamit Ki Lurah. Yo. Sing ati-ati tak jampangi. Nggih, nyuwun tambahing pangestu. Yo pang. Mugi-mugi Durjana ingkang sampun nyedani Rama Haryoguna saged enggal kawiyah. Banyu milih pangestu. Ayo enggal budal. Nggih. Kula nyuwun pamit Ki Lurah.
Kowe iku penak wae mbokmu kowe ora ngrasake aku kok kowe. Lah ngapa to? Kowe iki aku kur tak tokne wae. Kur sak gelemu dhewe mulane kowe iki ora duwe keturunan ya apa-apa gur ditoke wae aku kok. Kaya bendina ke kan ngurusi sampean wae to, Kang. Ya jeneng karo bojo. Karo bojo ya ngono kuwi. Kudu dilus-lus Lah ngono ta. ya ora mesti dilus-lus. Ning ra aku ya ngerti karo sampean. Karo kowe iki ngerti lho mbokmu aku iki. Ah. Kowe ngenteni sindane kae ora? Ya pengen. Ya coba kayak di anu lagonmu apa? Enak ya. Ya apa? Ya. Wadandang rampan bocah loro gondelan manggih. Wis kene wae. Seneng ya? Ya seneng. Nek ora mungkin apa diguyu do nonton YouTube terus pisan. Iya. Iya, ora lucu. Heeh. Heeh. Ora, mbakmu. Piye, Kang? Kowe janjane ditimbali rene iki ngerti ora kon pentasane iki? Ngerti tapi ora akeh lah ngerti sithik wae. Lah iya. Awake dhewe iki wis suwe. Aku wis pirang tahun ora sobo ning Kelurahan Tepus kene. Luar biasa, tepuk tangan. Luar biasa. Kesenian wonten Tepus luar biasa, wonten jatel, Oh, reog, tari-tari. tari-tari duger kaya kene mau wis generasi Iya. penerus wong. Heeh. Tur kaya ngene anu mbakmu. Piye, Kang? Ning Kelurahan Tepus kene eloke ngene. Salute liyane Kelurahan Tepus ra ono. Piye? Basane werna-werna. Heeh. Nek sisih wetan. Heeh. Apa iya? Terus? Ah. Nah. Nek kadang-kadangku Tepus kono priye? Ah, terus? Terus nek Ndloko apa? Ah, Nek Pudak Batal kepiye? Wis dhewe-dhewe tapi alhamdulillah ketaku ae jek ana Kelurahan Tepus kene urung pernah jotakan. iya, amin. Wis jotakan. Apa meneh saiki Pak Lurah ya rawuh iki. Heeh. Rawuh. Ndi ta Pak Lurah ki, Kang? Ketoke Pak Penewu nek mabengi ya rawuh. Dasare Pak Penewu ya wis malang melintang ning endi-endi seneng. Kang tak andani ya. Heeh. Kayane mau Pak Lurah ki kaya sesal-sesel ngono ki lho, kaya ana amplope ki lho. Iya, mau ki ngomong aku ya omong karo kancaku. Heeh. Pak Lurah ki ngopo ya kok nyelbokke apa ning amplop ya. Heeh. Gek karo mbane nggawa banyu nang nggon aku iki arep nggo ngopo. Nggo nyiram kowe. Mbok iya. Mulane tak jaluk warga masyarakat Tepus mriki sami remen nggih. Nggih. Sami manut kalian bapak-bapak pamong kelurahan nggih. Nggih. Alhamdulillah kula pun dangu mboten mriki ngaturaken kula nuwun. Kula salut estu kalian Tepus salut pariwisatane oke. Tepuk tanganipun. Alhamdulillah. Aku masalah wis KTP ku ra kene iki mbone gek bengok-bengok wae Pak Lurah. Anu Mas Ngadi ki bengok-bengok. Engko tak ngerti aku mbone ngono mbokmu. Nganu ya nek nggo nambah-nambahi wake dhewe. Ya. Iya. Wis. Kowe mlakune ndi to, Kang? Aku ki mlaku nang endi wae. Aku ning mburi omah resik-resik. Iki mau resik-resik aku. Ya awake dhewe arep senajan susah ngene iki ya arep apa Njaluk diliput. juragane dhewe ya tetep awake dhewe seneng-seneng. Iya. Seneng. Kayak
seneng-seneng Heeh. sesuk ijik sesuk setu ijik rame neh. Ngapa kuwi, Kang? Kirap. Oh, kira. Lha iya, paling Pak Lurah wonten enek ngarep dhewe. Iya. Wah, aku ra melu no. Hon, Aku ra melu no. kowe melu. Kok Nek iso? mburi dhewe berarti penonton. Lah KTP-mu wis ora KTP tebus kok. Berarti aku wis ra kanggo ya, Kang ya. Ora kanggo. Ning aku senajan aku ora wong Kelurahan Tepus, aku lahirku ning Kelurahan Tepus. Ya, saiki ngene mbokmu. Gek enggal-enggal wae gek awake dhewe seneng-seneng. Ya. Jaluk lagu apa, wis gending apa. Gek jogetan. Nah, Ning yo eling karo aku, kok bar kuwi terus lali. anu Kang, sesuk aku ya rono meneh. Ya, ya. Heeh. Saiki karo Monggo, Bapak Bopo Ramalan Susena. Paraga. Kula nyuwun gending. Peling. Pepeling Bapak Paraga. Nggih. Nggih. Nun sewu. liyane Kelurahan Tepus rayane hadiah suwa wit-witan kok ngene iki. Apa iya ta? Iya, dadi para pamong desa berarti anu apa? Iki gak boleh ya? Iki lho. Ra roh to? Lha tak kira iki mau bal kok. Watu. Kaya dek riyaza kae iki. Heeh. Iki kok bakalan gak mulai kan? Ya engko tak gane wis meneng wae to. Metu cingkran ya. Iya. Heeh. Ya terus awake dhewe ya dasare wis rampung. Heeh. Resik-resik. Kali seneng-seneng kok ya. Iya. Lah iya. Kahanan lagi koyo ngene kok malah seneng-seneng iki kepiye to, Lek? Ku kapan entuk lekmu? Monggo, Dara. Ora iya wis ora. Wis tak penake lek kuwi. Apa satset-satset? Monggo, Dara.
Monggo nggih. Monggo, Ndara. Oh nggih, monggo. Monggo kok. Ndara. Monggo. Iki lho, nek diomongi ki ra ngeyel ngono kuwi. Walah. Podang Ndara niku. Sampun. Oh nggih. Kok pados walu sampun. Biasane wis Lek. Aja ngomongnya adat kok. Ora apa-apa. Aku iki gur gumun. Iya, gumune. Karo sampeyan kloro ki aku iki gumun. Kok kahanan lagi tintrim kaya ngene kok iso-isone jejogetan ning kene iki kepiye lho? Kula tak matur kalih jenengan nggih, Ndara. Kula pun pinten taun jodohan kalih bojo kula. Jenengan nek pas bojo kula tilem kalih kula njian kring WA. Terus Ngono kuwi lho, Kakang. lah iya, engko sik to meneng wae. Yo, rene aku keroki. Gek kula niku wis pun pinten-pinten taun mboten gadah keturunan wong nggih sekajeng bobok kalih bojo kula njan timbali. Kak ya wis gawehane to. Lah rep gawehane aku sebagai wong lanang yo kacau. Wis. Aku malah saya bunek nek kaya ngene. Bunek jenengan ampun Wis bunek-bunek. ora sah tukaran ning kene. Saiki wektu iki aku lagi butuh dhewe. Butuh dhewe. Dadi aku njaluk tulung banget karo sampean keloro. Nggih. Saiki neng mburi sik. Sampun to Gusti Ayu, sampun dipenggalih. Ampun dipenggalih. Wonten kula. Mangke nek wonten apa-apa dawuh kali kula to Gusti. Aku tak nyeluki kamu. Saiki aku lagi butuh dhewe. Sampun mawon nggih. Kula Kono sampun nggih. mlebu sik ya. Sajen tujuan mboten. Oh iya. Mbang Arum. Kok dhisik. Nanti tekan semono, Mbang. Lega ati. Lega atimu Joko Pandhan. Kowe wis mateni wong tuaku. Saiki uripku wis tanpa kandhi. Mula ayo. Balekno patine wong tuaku. Nek ora saguh. Kowe sing kudu mati saka tanganku. Nganti tekan semono pandakwamu marang aku, Kembang. Aku ora ngira. Tembungmu kang ruruh. Manuhur. Jebul. Mung mbok nggo nutupi budimu kang candol. Mula patrem iki kang bakal nguntapke nyawamu Joko Pandhan. Mengko dhisik. Yen rampunge perkara iki aku kudu mati ana ing tangan Patenona. Ning coba pikir. Apa kowe percaya yen aku sing nyedani Rama Haryaguna? Ora sah kok kan luwes Joko Pandhan. Kembang Arum. Tembung bisa goro. Ning coba nalar. Apa pawadane aku nyedani Rama Haryaguna? Asu sing diwenehi pakan dening bendarane saben dina wae bisa niteni kabecikan. Lan ora bakal nyidrani lan nyilakani bendara. Aku menungso kang kebak nalar lan petung. Apa
Derajatku luwih asor tinimbang asu. Nanging aru. Yen kowe ndakwa menawa Joko Pandan kuwi luwih asor tinimbangane derajating asu. Patena. Tamakno patremu kembang. Aku ora bakal suwon. Ayo. Ayo. Aku sing lupa. Aku jalan pangapuramu, Kang. Yen patrem ora kok tamak marang. Tegese kowe wis bisa antuk pawangsulan sapa kabeh pitakonmu kembang. Nimasayo kembang arom yayi ayo komang bengesle kabeh wis dadi pas dene pacek mong yang aku mukyo antuk kaswargan jati kang ala tembene bakal budidaya Durjana kang wis ngridu Nusarukmi prasetyaku mring slira kembang arum. Iya, Aku bakal sumpah marang sira. Durjana kang wis nyedani Rama Harya Guna kudu mati ning tangan. Pestek aku ora arep bali ana ing Nusarukmi sadurunge nggawa kuandane wong sing wis nyedani Rama Harya Guna. matur nuwun. Untapno lakuku wong ayu. Donga pangestumu tak jaluk. Muga aku bisa nemokke wong sing wis nyedani Rama Harya Guna. Sing ati-ati ya, Kang. Katungake. Kakak.
Pandan kae wis tak sudet. Apa karepmu Kakang Pamuja? Sing gedhe pangapuramu Arum. Kepeksa aku kandha menawa Joko Pandan kae pinter molak-malik rembug. Mula kowe uga aja banget percaya karo Joko Pandan. Lan tekaku ana ing kene Arum. Aku mung kepengin mesthekke kahananmu Arum. Kahananku apik. Kuwi lak nalika Joko Pandan durung ditetepake dadi dakwa. Saiki Joko Pandan wis ditetepake dadi dakwa. Mula Arum, aku banjur kuwatir marang kowe Arum. Kowe ora perlu canduk lawung karo perkara iki, Kang. Aku kudu canduk lawung lan kudu cawe-cawe perkara iki Arum. Merga salah siji kewajibanku iku njaga keselamatanmu jare. Piye to? Sing ngudokke sapa? Sing ngudokke ya aku dhewe. Atiku sing ngudokke Arum. Kabeh iki kesurung merga rasa kang wis suwe sumimpen ana ing atiku Arum. Piye? Aja sembrono, Kang. Aja sembrono kowe. Malah kaya wara kaya ngene iki ngopo? Memanismu kanggo jiwat piye gelem ya Aku nggah, Kang. agawe ruti ing gale ayo mukti wibawa karo pamuncar Aku ora sudi. kowe lak urung tau ngrasake to Arum lara apa kang dalan sepora telo Arep ngopo? Kowe iki arep ngopo? Rasa cedhak-cedhak aku ngono lho. makmur mas migrasi program malah gare umpama munduta rukmi orang arep tak kandhani to Arum kene to Apa kowe saka kono wae? ya ora penak nek sing adu-aduan to Arum Arep ngomong apa? aku iki lak putra tumenggung Terus ngopo? sliramu arep mundhut apa mesti kecukupan Aku wis ora butuh apa-apa. wah ora ngandel jare taratemtu tak ruti Malah jowal jare iki kepiye to? mlayu nganti kowe Sidaya nurut terus iki lho. umpama wong numpak prau Arum kahanan Usarukmi saiki kan lagi tentrim kaya ngene aku kudu nglipur sliramu sing lagi susah Arum Aku ora perlu mbok lipur.
Aku arep dhewe. Kuwi wis iso nglipur awakku dhewe. Lipur dhewe ki ora iso. Nek lipur iku kudu wong loro ta ya. Lah nek aku seneng ngubur dhewe ngopo? Ora asyik. Lumampa tanpa gelem ya. Maju kene to, hah? Lah kok iki malah medeni kaya ngono to? Temah gonceng rewangi aku ngemis katresnan karo kowe. Nanging tundone galih wangkot ora gelem nuruti omongan dadi kekarepan. Terus kowe arep ngopo? Mangertenono Arum. Pamuncar iki sakwijining satriya. Alus aku bisa. Kasar pamuncar iki cukup lino. Mula yen kowe ora gelem ngladeni karo aku, apa kowe tak njaluk tak rudo paripeksa Arum? Mbok kira aku wedar. Oh, kelakuan kuat. Romo. Paman. Paman Arya Guna gesang malih, Paman. Mbah, sesek, Mbah. Rama Arya Guna. Panjenengan menika Rama. Nangis sanes. Panjenengan menika sinten? Aku dudu ramamu, dudu Kakang Arya Guna. Nanging aku kembarane Kakang Arya Guna. Ya kuwi giring aku. Kembar. Ya. Kula mboten ngertos menawi Rama kagungan kembar. Lah mula saiki ya. Kowe mestine ora ngerti lan ora tepung karo aku. Amarga aku ora mapan ana ing Nusaretmi. Nanging aku mapan ana sak ereng-ereng Gunung Kidul. Aku pisah karo ramamu wis rada sawetara suwe. Kowe nalika taksih isih timur utawa isih dhewe. Ora mogal yen kowe ora ngerti karo aku. Menawi mekaten panjenengan menika saged dados gantosipun Rama kula. Yo ora apa-apa. Aku dadi wong tuamu amarga wektu dina iki kowe uga wis ora duwe rama lan ibu. Aku yo rumangsa kewajiban ngrumat kowe lan kewajiban ing sak mengkone ngrengkuh karo sliramu. Nggih. Ya, Matur nuwun Rama. iya padha-padha. Jadine ngene ya, Rom. Aku keroyo-royo teka ning kene wektu dina iki. Amarga aku ngerti menawa kowe wektu dina iki lagi susah kepara runtik atimu. Amarga sing nyedani ramamu wektu dina iki durung ana kabare. Nggih Rama. Ya ngono to. Leres. Kamangka ing mengkone kowe bakal mangerteni sapa to sing midono ramamu.
Kedah. Kula kedah ngertos. Iya, iya. Kula kedah males. Ya, sejatine ana ing penggaleku wis ngerti lan wis duwe panyakra bawa. Namung aku ora bisa mesthekake wong sing nyedani ramamu. Mbok menawa ing sak mengkone ana tetembungan sapa wong gawe mesti nganggo lan wong sing ing sak mengkone nyidrani Gusti ingkang murbeng kuwasa mesti ing sak mangke dicoba. Mula luwih becik. Ayo wektu dina iki padha nenuwun. Netepung ana ngersaning Jawata. Muga-muga ramamu ing sak mengko ketemu sapa sing nyidrani. Monggo Rama, kula dhereke. Dimas Pamungmut, Kepiye? iki kahanan ing katemenggungan Wirabungan. Yo, Beda karo Padang. Awake dhewe supaya njaga katentreman ing katemenggungan. Awake dhewe kudu waspada. Kudu waspada. Kok menawa ana sing bakal nyegani. nanging ngene, Respati. Kepiye, Pamungmut? Dadi prajuritku abot tanggung jawabe. Ananging ngarep iki wae awake dhewe dadi kejejibane. Mula saka kuwi awake dhewe kudu siaga. Mbok menawa engko ana telik sandi Bener. sing mlebu ana ing katemunggan kene, awake kudu siap-siap. Dadi prajurit kuwi kudu cukat trampil terginas. Kowe kudu iso bedake endi to sing luwih sing luwih kepiye kuwi? Luwih penting. Penting. Yo, Ananging ngene, Dimas Pamungmut. piye? Awake dhewe kuwi rak wong telu. Kok kowe ora ngerti kabare kepiye? Si Adi Arya Tadah? Iya, Arya Tadah. Mestine bengi iki dheke yo entuk jatah jaga. Jaga, bener. Arya Tadah. Ananging kok teko sprene urung ketara iki kira-kira ana apa, Respati? Coba. Arya Tadah sing beling, ora pamong, ora prajurit beling dhewe. Paling beling. Heeh. Apa aja-aja dekne lali nek bengi iki dadi tanggung jawab jaga. Sani liyan. Wis suwe Arya Tadah. Aku wis suwe ana pojok kene mau. Aku tak takon saiki. Kok kowe tekamu keri? Ana gawean opo? Mangerti yo. Aku tekaku rada randhat. Mergo ana wigati kang kudu dirampungke. Apa wigatine apa? Bojone meteng kok menawa. Kuwi Bojo meteng. Sinadyan bojoku meteng, nanging aku jejering prajurit. Ora bakal nglirwake apa kang dadi jejibeanku. bener Kenapa apa? temumu. Kenapa apa kok aku karo si Pamungmut teko kowe durung? Mangerti yo Pamuncar lan Pamungmut. Ana ing Nusara mikene ragi katentremane ora. Ana ing Karang Pradesan kene akeh brandal kang jarang rayah marang para kawula. Crita sing paling anyar, Ya kepiye? matine sedane iki menggo Ngaryaguna. Lho. Coba. Apa kowe wis ngerti Coba. dhewe Arya? Woi! Aku Arya Tadah.
Pamungut. Piye? Kowe iki prajurit apa-apa? Aku ki wedi. Lah iku barang apa kaya ngono Pamungut. kuwi? Prajurit karo bayang kono wedi lho. Respati sing nganu. Aku tak ning mburi wae. Respati, Coba saiki Kakang Arya Tada. Arya Tada. wah, aduh. Kepiye? Piye rasane? Arya Tada apa kuwi? Aku wedi, Kakang. Waduh, aku yo padha Oh, dadi prajurit kok ingah-ingi. Saiki aku. Coba saiki Respati. Coba. Respati wonge ya ampuh. Kowe duwe aji-aji kok dekne. Sik to. Kuwi lho, ana abang-abange kuwi lho. Ki Munggung. Ana apa Pamungut? Menika Ki Munggung. Ana apa Respati? Duka menika Ki Munggung. Kula piyambak boten mangertos Ki Munggung. Jupuk. Dijupuk. Nggih. Jupuk. Ayo dijupuk. Dik dijupuk. Jupuk. Aku wedi. Ayo. Aku wedi. Wah, Atur Ki Munggung. Jupuk. wah. Menika Ki Munggung. Respati Arya Tada. Cetha nang sing wani ngrerejo perkaraku. Nggih. Kowe kabeh siaga. Si. Nere aku. Sitiko. Oh ya. Ngene. Arya Guna urip meneh. Paman Arya Guna pisang malih Rama. Kowe aja ngaya-wara lho, Le. Estu Rama. Nalika kula sampun jantung kalian Kembang Arum. Kula piyambak yen Paman Arya Guna pisang malih Rama. Arya Guna urip meneh. Nantang perkara. Kowe kabeh. Nere aku. Sitiko.
Adi Labakara. Adi Klabang Jinggo. Ya, Kang. Lan kowe Surana Gedya. Penake anggon mulungku. Yo, Kang. Ing kene Kakang pengen ngerti. Piye, Kang? Kepiye anggonmu padha nuhoni dawuh Kakang Sawer Wulung? Kakang Sawer Wulung ora perlu kuwatir. Lah rak ya ngono. Kabeh dawuhku wis tak tindake. Anggonku jarah rayah, Prabiya Banda pinangka mengko samengsane diadani peperangan ana Nusarekmi kabeh Banda wis sakmekta. Dadi mongkoke Kakang Sawer Ora perlu kuwatir, Kang. bener iki. Yo, Kowe Suragenjik? Apa, Kang? Bener kowe Suragenjik. Bener, Kang. Aku duwe adi kaya kowe ananging kok lerap. Paribasan aku. Rupamu bagus ning kok dadi brandal kowe. brandal yo oke sing bagus, Kang. Kowe Klabang Jinggo Yo, piye, Kang? wis sawetara wektu aku ora ketemu kowe. Aku pengen ngerti kabare kowe tak nehi gawean supaya nglumpukke Prabeya. Pinangkane dadi penjaluke Ki Ragajaya. Yo, Ing samengkone kanggo bedah Nusarukmi. Yo, Ra ya bener to? Kakang Sawer Wulung ora perlu kuwatir. Kabeh Banda anggonku jarah rayah. Wis tak tumpuk ana ing guwa sisih kulon, Kang. Dadi mongkoke Kakang Sawer. Ning ngene, Kang. Kepiye? Menawa Kakang Sawer Wulung takon perkara cukup, Yen menungso kuwi ora ning cukupe. Bener. Ora ning cukupe diner. Gur, ngene, piye, Kang? Kakang Sawer Wulung kan duwe penjangka. Trak Yo. kowe ya ngerti to? Heeh, Kang. Penjangkane Kakang Sawer Wulung ki besuke dadi apa? Ngerti? Ngerti. Nah, mengko aja kok omongke marang Ki Ragajaya. Ya? Iya. Lan kowe adi Klabang Jinggo. Klabang Jinggo. Klabang Jinggo. Kok aku rungu kabar kowe duweni kanca sing durung nate kok aruhke marang Kakang Sawer Wulung. Mbok coba kon mlebu ana ing pasewakan kene. Ngene, Kang. Klabang Jinggo kuwi merantasi gawe, Kang. Rak ya ngono, kuwi sing tak karepke. Kejaba jarah rayah. Prabeya jarah rayah kuwi mau. Ning Klabang Jinggo ngimpun kekuatane para wiranom. Di, Nggih, Kang. kok kae ana pawongan kang rada aku rung nate ketemu. Iki jenenge Klabang Wesi. Rak ya ngono, iki Klabang Wesi. Klabang Wesi ning klebu wesi sing karaten. Oh, rak ya ngono. Bener. Jane wis ora wangun dadi brandal. Iki ya brandal. Brandal. Kepengin mlebu dadi Ning brandal. prejengan maling. Maling. Kose. Aku Sawer Wulung. Ya, piye Bangsa isin Kepiye? yen duwe adi brandal sing pawakane kaya kurang pangan ngono kuwi. Cukup. Weh, mengkono. Pawakan dasare kaya ngene. Kepiye? Aku kokean ngelmu. Kose. Kejaba kuwi Ngilmumu apa? Ngelmu maling. Ilmu maling. ah iya, ngelmu. Ya. Aji kesirepan yo duwe. Yen kowe duwe ilmu maling, ya kuwi sing dadi kekarepane Kakang Sawer Wulung. Nunggu dhisik Kakang Sawer Wulung.
Aku tak omong. Aku kejaba dasare pawakan cilik. Kokean ngelmu pancen nalika dilairke aku ki mangsane ketiga. Oh. Iya. Dadi medhit cilik iki. Nah, kowe lahir mangsa ketiga? ya. Nek basa kasare rak kecentet. Kecentet ya. Ya, iki aku tak ngomong karo Kakang Sawerwulung. Nalika dek dina sing wis kekumpul, aku nampa jejibahan. Aku supaya lelono mlaku-mlaku miling-miling menyang desa ngadesa. Oh. Sing tujuane aku dikon maling kon brandal kon ngecu. Ngecu. Oh. Ah, Gosik. ya. Adi Klabang sapa jenengmu? Wesi. Klabang Wesi. Klabang Wesi Karaten. Klabang Wesi Karaten. Ya. Aku tak ngerti sing ngenai dawuh kowe ngerampok ngeju ki sapa? Klabang Jinggo. Ya. Ora iya ngono. Klabang Jinggo. Bener, Klabang Jinggo. Bener to? Kowe kongkonan Klabang Wesi minangka supaya ngerampok ngeju ana ing padisan kono. Ya bener kan. Dalaran kono kuwi sing wis ngerti kahanan kiwa tengen kene. Ayo. Ngendi sing akeh bandane. Kowe ora ngakon aku Kang sing ngakon Kang. Jur ngene Kakang Klabang Wesi. Kepiye? Kok kowe tekamu kari dhewe karo rombongan iki piye? Cukup. Koh tak omong. Aku jajah desa Milangkori mubeng-mubeng berandal maling. Mubung-mubung ning ora mumet to. Ora. Ah. Ning ngene. Ngene. Waktu iku aku ketemu gangguan, nemu gangguan. Gangguan kepiye? Mlaku-mlaku. Gangguan kepiye? Ini aku dilalah kepethuk sieh. Wong wadon. Wong wadon. Wong wadon. Wah, Tak takoni. kosek. Ayo, Wong wadon kuwi ayu ora? Hah? wis tuwa. Wis tuwa. Ning mening lho. Ning aku mak krentek isih. Ora ya ngono. Kowe sing duwe krentek. Ya, Pawakmu kaya ngono kuwi ngerti wong wadon sing duwe krentek. wah memelmu ora kekurangan nek kurang ana wong wadon kowe. Saiki ngene. Piye? Kok omahmu ngendi? Kula ming mriki mawon. Desa kene nggih. Pacungan nggih. Lho, Pacungan? Ngono, tak ngomong. Pancen pacungane wong Aku ora asu. takon identitase, ora takon statuse terus ngomong ngene. Aku iki malah wis rondo. Walah. Rondo beneran. Kowe rondo, aku Kowe duda. duda. Ora ya ngono. Duda ketemu rondo ngono to? Hei, Omonganmu ora dlomadlame. Iki ana ngarepe Kakang Sawerwulung. Ya iki tetuaning Brandal. Brandal keju ana ing Ngangrang Sewu. aku ki ku ngomong apa anane aku mlaku-mlaku jajah desa Milangkoni kaya ngono kuwi. Sak teruse. Kosek. Yo, piye? Kakean entukmu ngomong, Hah? kakean entukmu crita ananging aku wis ngerti apa sing dadaike kakarapamu. Ya, Aku tak nanjihke dhisik marang Adi Suragenjik. monggo. Adi Ayo. Suragenjik. Ayo kita Kowe ora coba ngombe wae. Kur glenggam-glenggem ngombe. Coba kepiye pawartamu? Sik ngombe. Aku njaluk. Aku ki paribasan, Kang. Gabung karo rombongan iki wis seneng, Kang. Ya ngopo to? Gaweanku nggur turu mangan. Ayo to. Brayah-rayah. Yen turu mangan kira ya aku wis ngerti nek kowe gawean. Oh iya. Ya. Brayah-rayah nek entuk hasile nggur tak nggo ngombe. Entuk pikoleh. Iya. Dadi ana kedadian lucu Kang mabengi, Kang. Kedadian kepiye? Kok iso lucu? Kok sik aku tak guyu sik. Guyu sik. Ini dadi aku mabengi
Ya mungkin lek ngombe iki kokean. Mungkin ki basa ngendi? Basa besok. Oh, luar Jawa. Ana ing tlatah Ngangrang Sewu kene. Kene panggonane Brandar. Ora usah halus yen ngomong ya. Halus. Gandeng ngombeku kokean Kang, aku keturunan yang cingkrang lho. Lah, rak ya kuwi. Basan tengah wengi. Lah aku tangi aku. Tangi kaget mergo ana rombongan. Rombongan kuwi Ana rombongan. Heeh. Ana sing membo-membo ratu, ana sing prajurit, ana sing ya nganggo penganggone kaya ngene iki, Kang. Kang iki Banjur kepiye? Banjur kepiye? Yo tak cegat. Tak rombongan kondi iki. Rombongan coprak, Kang. Oh, rak ya ngono. Saka tanggapan Tanggapan. Kakang Sawerwulung. Manu, aku nunu. Kaya swantene Ki Mengguk. Ki Mengguk. Wah, Di, monggo Ki Mengguk. Monggo Ki Mengguk. Piye? Ngaturi sugeng rawuhipun. Ya. Monggo katuran pinar alenggah. Wis kene wae. Aku mung ngenakyenake. Aku banget nedha nrimo marang pambiyantumu. Dene kowe wis gawe dretahane Nusarukmi. Pancen bener. Pancen bener. Pun kula akeni menawi kula sak rencang menika ndamel dredah wonten ing tlatah mriku. Kaya perjanjian nalika semono. Leres. Labang Jingga kowe lak nyekseni to. Perjanjiane dos pundi to? perjanjian niku iso owah merga mlaku ning wektu. Ya ora, Kang. Bener. Labang Jingga. Piye? Paribasan pang-pang wis tok tegori to. Sesuk nek Nusarukmi bedah paribasan gari negara wite. Jur, Nalika perjanjian semono, nek aku dadi ratu, randal keju kaya kowe bakal mukti. Moro-moro dadi ratu. kepenak timaran. Rak yo kudune awake dhewe sing mukti to. Sing mukti kuwi Sawerwulung sak kancane. Labang Kara, Labang Jingga. Ragajaya. Labang wis ya uman. Paribasan wong olah tetanen. Sing nandur wong-wong Ngangrang Sewu. Terus karepmu Sing mluku ya wong-wong Rangrang Sewu. Ya sak mestine. Sing ngunduh ya wong-wong Ngangrang Sewu. Bener dikandamu di. tegese yen besok Nusarukmi bedah. Sing dadi penguwasa ya wong-wong Ngangrang Sawerwulung. Sing dadi ratu Sawerwulung. Kowe dadi apa di? Aku dadi apa-apa manut. Sing kepenting kepenak. Sawerwulung Labang Jingga. Randal keju kaya kowe arep nguasani Nusarukmi. Kowe ateges wis badal karo dawuhku. Ora teges badal aku Ki Menggung. Ananging wis tak mestine yen aku sing rekoso karo adi-adiku duwe penjangka yen besuke bakal mukti. Wes, kan wis lakon pecah serahmu kowe. Labuh labete wong. Adi Kapang Kara, tandangi. Ya. Maju. Raksaya. Ayo. Al, tos, tot. Wes, Lapang mesti, maju. Maju Ren. Oh, kepiye iki? tandang yang. Ayo, Maju kah? coba tamakno ajimu. Nglawan Sawerwulung. Lamun aku tegel karo kowe, Kenapa kowe ora tegel karo aku? Ki Menggung. Perjanjian wis biyen. Ananging saiki Sawerwulung duwe penjangka yen bakal dadi ratu ana ing tlatah Nusarukmi. parat atuh. Ayo. Maju.
Rambut! Lakon ke Taman Haji Guru Mandala kowe. Haji Guru Mandala. Gara-gara iki aja nganti ngerti sapa wae. Menawa Rama Ragajaya pun Haji Guru Mandala. Ayo. Saiki melu. Marani sunduk wis Joko Pandhan. Saiki aku wis ngerti. Sopo sing gawe Wisrohana ing Basarup? Iya. Pancen tak akoni Joko Pandhan. Wis wancine weruh. Wong-wong Nusarukmi menawa sing gawe dirdah Ragajaya. Ora gampang Joko Pandhan. Ora gampang. Ayo. Tanding Kyasa. Sapa sing menang ya kuwi sing nguasani Nusarukmi. Yo. Yen pancen ngono parku, tak ladeni. Kersanipun Joko Pandhan ingkang hati-hati. Pamuncar. Pamuncar dudu tandingmu, Joko Pandhan. Apa tok kira sing duwe Guru Mandala mung kowe? Ayo. Haji Guru Mandala. Cukup Ragajaya. Apa dene Joko Pandhan anggono padha pasulayan. Sapa kowe? Apa kowe pangling karo aku? Aku Ki Giring. Nalika jaman semono rak sak paguron karo kowe. Dasare kowe nglali apa yo? Sengaja ora tepung karo aku. Kowe membo-membo dadi Arya Guna, Pancen aku ora membo-membo, nanging kowe ngerti to, menawa aku kembarane Arya Guna utawa Kakang Arya Guna. Mula anggonmu padha pasulayan padha leremno. Mengko malah gawe kapitunanmu dhewe. Getun lan keduwung saumpama ing sak mengkone ana salah swijine wong sing kowe rasa mulang aku, Giring. Yo, kowe ngerti to? Sapa to? Joko Pandhan. Joko Pandhan kuwi narepa cundakaning Brajanala. Nanging mangerti yo, Joko Pandhan kuwi yo kulit dagingmu dhewe. Yen ora percaya, raman kowe, Sapa wanita sing ana ing sak Kakang, kowe lali apa pancen lali, Kakang? Kowe iki sapa? Yen kowe lali, tak ilingke. Apa meneh? Taun kawuri, kowe nabakake katresnan marang wanita desa. Dumadakan wanita desa mau ngandhut. Banjur sliramu pamit golek gawean. Dumadakan wanita mau nglairake ponang bayi.
Cukup. Durung cukup. Yen aku durung rampung anggonku kondo. Malah kepara aku patenono, Kakang. Sakwise bocah mau bisa kondo. Saben-saben takon wong tuane. Aku bingung, Kakang. Banjur bocah mau tak gendong. Tak bawa menyang Kutagara. Kapinujon ana ing Nusarukmi. Ana peperangan gedhe. Banget wengi sing peperangan, bocah mau uwal saka gendonganku, Kakang. Kejaba saka kuwi Ragajaya. Apa? Aji Guru Mandala kuwi ora bisa diturunke marang sapa wae, kejaba marang anake kang mijil kakung utawa anak mbarep kang mijil kakung. Ora mau kalian Joko Pandan kuwi duwe Aji Guru Mandala. Has. Kowe kabeh mung wewayanganing uripku. Kowe kabeh mung arep ngridu perkaraku supaya aku ora dadi panguwasane Nusarukmi. Wis. Aku ora gugu karepmu. Aku gugu karepku dhewe Nusarukmi kudu dadi panguwasaku. Piye Joko Pandan? Iya bener ya. Pancen Ragajaya kuwi sing ngukir jiwa lan ragamu. Kejaba saka kuwi Joko Pandan. Kowe aja kamitegan banget. Amarga bener kuwi ramamu lan sing ngukir jiwa ragamu. Mula wektu dina iki tututana ramamu. Caosi pemut. Mbok menawa ing sak mengkone piyambake gelem eling marang Purwa lan Duksina. Sedika, nyuwun tambahi pangestu. Ya, tak manu. Banyu miling ya. Dilarse. Ayo padha menuwun wonten pisan kemudian. Wong-wong Nusarukmi sing arep mepalangi lakuku. Maju. Kabeh wis bajaran. Ayo, sapa sing ora trimo maju. Kowe Kembang Arum, Sampean ora perlu goleki wong-wong Nusarukmi. Kula ingkang madheg senopati wonten ing Nusarukmi. nek kena tak pringgake becik, Nduk. Baliyo. Kula mboten ajeng bali. Nduk, tak kandhani. Peperangan kuwi wengis. Mula nak tak kepringgake kowe bali. Aja ganggu lakune Ragajaya. Kula mboten ajeng bali. Kula badhe ngadepi napa kemawon ingkang kedah kula adepi. Kembang Arum. Kowe kuwi arep golek perkara apa ming arep soroh nyawa, Nduk? Napa kemawon kula purun? Monggo. Yoh. Nduk.
Aku nek menang karo kowe ora konjang. Ning nek kalah ku isin. Aku ngerti kowe arep mbelani ramamu. Wis, ayo. Aku tak arang wis. Ayo. Monggo. Patenono. Saka Padang. Kula aturi kendel. Kembang arum dadi mengsah. Kula aturi emut. Bapa mboten perlu nglajengaken menapa ing dados kajenganipun. Saka Padang. Inggih. Nek kowe kena tak pringgake becik ya. Yen ngaku kowe putraku. Dadi siji karo Rama mukti ana ing nusurku. Kakang. Mukti wonten ing nusurku. Mboten kedah dados pangwaos. Merga kowe ora tau ngerti rasane wong diperintah lan merintah saka Pandang. Panguwasa kuwi tanpa winaces. Kula ngrumaosi dados putranipun Rama Ragajaya. Pramila kula ngemutaken. Sampun. Mboten perlu dipun lajengaken. Ai wingi sore ngerti apa kowe? Menapa inggih kula badhe tega dhateng Rama kula piyambak. Kakang. Bener. Paman Ragajaya iki ramamu. Iya. Iya Kembang Arum. Lan kowe uga ngerti sapa sing wis nyedani Rama Haryaguna. Iya. Aku ngerti. Ya Rama Ragajaya sing wis nyedani Rama Haryaguna. Mula aku minangka dadi anak bakal ngelingake yen perlu ning Rama Ragajaya wis luput kudu nampa paukuman. Banjur saiki kowe uga wis miyur atimu. Kowe lali karo janjimu nalika semono. Aku ora lali ya. Ning Rama Ragajaya iki ramaku. Ora tega aku yen aku dumerjaya. Yen kena tak eling, mesti bakal tak elingke ya. Bilanono katresnanmu, Nger. Bilanono milih Rama apa katresnanmu? Minangka satriya. Kanyata kowe dudu satriya kang teguh ing janji, Kang. Ora. Dudu kuwi perkarane Arum. Nanging iki sing ukir jiwa ragaku. Aku dadi menungso kang duraka. Menungso kang ino yen aku wani marang Rama. Kewajibanku ya mung ngelingke supaya bali ning dalan kang bener. Cukup. Cukup, Kakang. Yen kowe ora iso nglunasi janjimu, mula aku dhewe sing bakal males sedaning Rama Haryaguna. Eling ah. Aja. Rama Ragajaya iki dudu tandingmu, Arum. Tampanono kepalaku. Joko Pandan! Joko Pandan! Joko Pandan! Kowe mati, Nger. Sing dia bangga Rama. Joko Pandan. Apa meneh ditangisi? Mergo kabeh mau saka pokalan gawemu dhewe. Satemah Joko Pandan tekaning pati. Iki rak mung saka pokalmu dhewe. Sampun. Wis kiring. Yo. Kepara kaya ngono kuwi rak
sak mengkone Adi Guru Mandala kuwi wis ora bisa ditamakke marang sapa wae. Yen ora percaya, cobanen. Aji Guru Mandala wis ilang. Iya. Mula tamakke marang sapa wae mesti ing sak mangkone ora bakal tumomo. Aji Guru Mandala ilang. Joko Pandhan mati. Pamung Saruga mati Kiai. Iki kono Patih. Panguwas tunggal menika wonten jengandika. Tetela Raga Jaya sampun lepat. Pramila menapa ingkang badhe panjenengan adili wonten ing wekdal menika. Kula semangga. Joko Pandhan. Raga Jaya. Ih, Patih. Saiki kabeh pepadimu wis kepiyak. Sebul kowe kang gawe perkara ning kraton Nusara. Kula lepat, Patih. Prajurit. Raga Jaya dirangket. Sandika. Oh, aduh. Ampun. Ayo. Sambrakno. Tetela kowe wong sing luput mungging negara. Nggih. Kowe bakal nggayuh kang dudu wewenangmu. Kowe bakal dadi ratu ning Nusara iki. Banjur kowe ngurbana marang wong sing gedhe labuhane marang negara. Iki menggung Haryaguna. Nganti tumindakmu terjang sarak nyingkiri bebener. Ih, kula lepat. Mula saiki gandeng kowe wong sing luput mungging negara ing Nusarukmi, kalengganmu tumenggung bakal tak jabel lan kamuktenmu tak nggo para kawula ing Nusarukmi. Wong sing tumindak kaya kowe kuwi utang loro nyaur loro utang pati nyaur pati kudune dipidana pati. Nanging pati uriping menungso ana ngastani Gusti Kang Maha Kuwasa, aku mung wenang midana. Kowe bakal tak kunjara sak lawase. Nggih. Nggih, Ki Patih. Mula kabeh tumindakmu kowe ora kena tinuwada kabeh para Narapraja lan para kawula ing kraton Nusara. Ya kuwi tumindakmu wit Purwamadya wusanane saiki nampa pidana kena diarani ngunduh poin pakarti. Sekap semanten para pamriksa, mugi sugeng kapisan, mugi rahayu ingkang samya pinanggih nuwun. Foto. Salam budaya. Lestari budaya.